Ngisingan. Kan mau tuh. Belum nama ini. Iya. Oh, kaya apa? Ya, boy. Ini adalah. Oh, mas. Telo. Ini roti. Mending telo sing nyoto daripada roti sing nyeroti. Mending lakon apa sing kudu nglakoni. Timbang anak-anak dhuwur ning belas ra mbok lakoni. Masuk ae kok. Ya sik, cerita. Apa nemu duit teh? Piro? 2000. Nendi? Tak tinggal, tak tambah 5000. Jadi 7000 tak tinggal. Astagfirullah, lho wae nak 7.000 le rokok saler. Pokoke canek cengok. Golek duit. Halo, garangan red kopi, passwordnya. Apa dek, kalian mau? Aku rakrung. Apa? Putus. Ngono banding HP. Emang HP larang. Cuk. Jadi putus nih. Sing sabar. Aku ini putus. Apa ya? Yo, kenal. Masa pengen elek? Buktinya awake dhewe diputus. Tapi ije elek sing pacare saiki. Masuk. Iya. Aku dulu elek, lagi duit. Di pacar siji durung tau wong. Ya Allah, sambat. Wong arep kok disyukuri ya sambat wae. Wis mobil ini. Pokoknya sepiro gedene soro yen kenompo emang dadi coba. Kaya ora ndek agama ya lho. Lah iya jane. Lah aku kudu piye? Tau ngaji ora? Tahu jane. Lah nyapa? Eling no, ben dawuhe Mbak Ustaz ya. Lain sakartum, la ajidaratum, mina dadia sadit ngono lho. Artine? Gua men krungu nek. Wah, karo artine. Lah ngono. Pokoknya sing sapa gelem syukur marang nikmati Gusti Allah. Besok Gusti Allah bakal nambah. Sing sapa kufur marang nikmati Gusti Allah. Kuwi adabe Gusti Allah kuwi perih ngono lho. Wong jenenge pacaran, wong hubungan kuwi ibaratnya sindang jepit lho. Ora dicolong wong, pedhot. Motivasimu sepur lho, terus sepur to. Tinggalkan yang tidak perlu ditunggu. Nek perlu tabrak yang menghalangi jalanmu ngono lho. Paham? Ya wis yo mulai wis mulai. Wis mulai. Wis saiki ora rasa sedih mergo tresno ning sandingmu ana kanca. Iso ngomong apik kabeh dawi sing bisa maning ngapa dirika pari biasa
2,000 years later. Lu nih bocah-bocah iki mang tinggal sing dulu kok wis do ilang. Sini kopi nih, Cak. Wah, aroma kopi yang kamu seduh mengingatkanku dengan orang yang dulu berlabuh dan kini akhirnya menjauh. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar yang aku tunggu.